Ngono lho. Nggih, mugi-mugi engkal sehat Mbak Yayu kaluh. Niku lho, mak jenengan niku mangkulino anu ngunjuk napa? Biomoringa, heeh. Ki gane sapa? Kuwi ben pipise lancar ngunjuk biomoringa. Iya. Tanggaku lho iki. Lah nggih. Terus ben ben suarane iso apik ki jenengan mang damel tongseng codot kembang niku. Jenengan nggih pernah teh? Kula. Nggih. Kula liyane sing kula tongseng. Sari rapet bener. Kang ini Nduk Cahayu. Mas mana sinten Nduk? Atau wasyahal ai, wasyahal tashu. Oh, modar. Aduh, sembrono. Sampai tak kandani tau. Sampai duneknya asu. Kusyu, kusyu. Balenana, nak, balenana, nak. Wasyahal tashu. Nunggu. Asu. Lagi. Tuh. Nggak kekang, Gu. Temanten kakung lan putri, Mbak. Okay. Wong panjenengan kuwi nuwun sewu isih legan. Iya. Urung mengku garwa. Heeh. Nggih. Mesthi nek ndongake kanggo piyai sing wis apa lelomban katresnan ki mesti manjur. Iya. Tur sampean urung tahu kenal wong lenang. Iya. Dasare sampean sinden sing isih suci. Iya. Ngece. Mula sampean lurang ngece iki tenang. Iya, amin. Mula sampean ndongakno pinanganten kakung karo putri mergo sampean ki sinden sing urung tahu kenal wong lenang, sinden sing isih suci. Iya. Nek jenengan? Hah? Nah, aku urung tahu kambon wedokan. Apa ya? Ndak nesu wong ndak ora gelem tak jak. Iya. Geng dalu Mbah Walu ya. Seblakno nek ora muni, Mbah. Geng dalu Mbah Cahe. Nggih, pripun pundi oleh-oleh saka Jakarta? Lah niku endi? Iki koyo ngene iki. Rumasane bojone rak nggo door pressure opo piye? Ya ora.
aku kok mbok tinggal lo sayang. Oh, wah. Kelegus. Wis. Eng Jakarta ya ora dijak. Aku lagi masuk angin lo geger ku abang kabeh lo. Ngeroki kurang apa tak goleke silet ya malah bengong-bengong. Oh, malah mawa-mawa. Ya nek jenenge tuwa ki arep masuk angin ya tetep ya masuk angin. Oh, suaraku dadi kok buta terong. Wong kok liyane mung pilek, watuk, masuk angin, lara weteng, pegel linu. Asra kalap sak nyamplung-nyamplung. Yen anggere suka lunga ki anggep ya men piye no anggere turu gek klakepan ambune wis kaya ngomot cem-ceman tikus ora sida aku. Mbok yo ngelingi biyen sampean kuwi dek arep ngepek aku. Ben dienggo conto manten saiki ngono rupane. Arepa wis tuwa ke yo aja disia-sia ngono kuwi. Jenengan ki tiyang sepuh ki nggo patuladan ngaten lho, Mbak. Nggih. Sing nom-nom klebu aku ngene iki aku ki nyonto sing tuwa-tuwa kuwi. Nek sing tuwa-tuwa wae ora kena diconto terus nggih abrak apa? Oh niku percaya ora? Iya. Conto kok ngene iki yo ora payu. Ingin bagian menen derek dedungo derek mangayu bagio penyanyipun Bapak Hartono Dalasan Garwo Putra Sentono Kadang Sedoyo mugi angin pun hamagugati lekas ngantos pungkas kali sing sambe kolo. Amin. Sehat mojo teman ten sambit mangi bagio mulyo dados keluarga ini saya itu sakinah mawadah warohmah. Amin. Pikantuk rezeki katah melimpah banjang sakit ibadah datang Mekah Dalasan Medina. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nungguin. Lagi ini ya pek menek dongake. Berarti chat kok. Saiki calon mantan apa wis dadi mantan Pak? Lah wis dadi mantan. Sampun dados mantan. Menika eventipun tasyakuran awit sampun kepareng gaup. Oh monggo benjang tasih ngawontenaken resepsi. Nganggo campur sari. Nggih. Durung tejo nek rasane. Nggih, leser leres Pak anu nggih. Pak Artono, leres ngangge tejo njing-njing. Nggih. Tejo Ismadi apa Tejo penyanyi kan lah? Juga. Nek Tejo Ismadi sih ngesan gue. Iya, yang bagian aku udah tuh sak Tejo Tejo nih monggo, gih monggo. Isin perasaan ini akad banget loh Pak nih. Karena wayangan nih nek kalau yo. Gih Pak Hartono. J. Asmo Kinarya Jopo, paringane Piai Sepuh Kinarya Senjoto sing paling ampuh kanggo Serawung utawa Wano. Amin. Apa kuwi? Hartono. Lah nek mantene jenengan presora? Lah ora dine catetan aku. Takono Mas Dalang ki lho. Nek catetanku mang beto ki, Mbak. Nggih, pundi? Dudeng iki catetan kasbon. Oh. Ya. Ah. Hei, diwaca. Ndrok seprapat. Kan ndrok seprapat barang. Asmane manten. Nggih, nyawatanen. Tulisane. Oh, sik diparingi wek kowe kok. Tulisane larang cilik-cilik. Mongko munggah medhun aku kuwi melek patang dina nyawatanen kowe sing sik nom. Ira aku cilik kacamata. Mbok tesmake diagem, kuwi. Atos kuwi. Atos kuwi. Matane. Ya gedhe ndase ora mbok matane. Ketok ora sayang. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing ngendang kurang ajar. Aku tekan sing ngendang iki kuwi lho enek asmane temanten. Ya nggih, oh nggih iki. Ngaturaken kula nuwun dumateng warga Bendosari Kidul RT 02 RW 02 Bendosari Pondok Sari. Nggih. Kang soleh lan soleh. Ora kok ana sing nyebut muga-muga ndang diparingi momongan ki kleru. Lah klerune kin pundi? Lah nek momongan lah mbahku ning omahku wis dadi momongan saiki. Oh, kan jenengan iku nggih ya dadi momongan. Nggih, mula kagungan putra. Nggih, saya langsung akad nikah samut keparang Minggu Liwon 20 Oktober 2024 tahun Tabuh Songo WIB matur sembah nuwun, so ngaturaken matur nuwun batin sedaya Bapak. Ora usah diwaca, Mbak. Sampun kersa. Lah kok terus nari suarane? Entek ababe. Pun kula balekke matur sembah nuwun nderek mangayu bagya ing sampun keparang dapakon putra-putri nipun lulus raharja kali sing sambe kala. Amin. Beda Pak Hartono kagungan kersa. Tamune yo akeh. Anjir.
jumeneng neng kono, tamune lengkap, dekorasine yo dekorasine lengkap, aku tamu teko medang karo Pak Hartono. Terus berbisik-bisik. Sukses Pak Hartono. Inggih matur. Rawuh siji meneh donga pamuji rumentak. Inggih matur nuwun. Aku dek ewuh mbiyen beda. Yo dipedang ngono kuwi. Ane wong teko no medang aku. Dagingnya kayak dibayar ya nagih hutang nagih hutang lalu sampean ya ewa ramoda lo orono betul pelai-pelai aja matur sembahanun matur sembahanun buat jange kapan gak parang sopan ngergiakin suasana sak kamat-kamat kalau badin dari tos bang libur nanti orang dijak kok tenang iya Hartono, Hartono hari ini cerdas ngarani. Ono. Harto lagi suge, nogi, ono Harto lagi duit, ono dadi Pak Hartono lagi didedok 10 juta, 1 juta lagi metu saiki. Tur piyane ini ya lomo. Lah karo aku kira ngenyang kok duk. Tenan. Bapak lo yang lagi pinter. Gangsal welas pak. Ambo enggih. Tenan kui. Neng kalih dilatih diesel enggih. Dilatih desa. Aku iki sembrana. Ora ngono sakmono ning sampean kon ngabdi ning kene seminggu gelem ra. Ora apa-apa. Dadi pembantu to? Heeh. Ora apa-apa. Pembantu ki ora tuku apa-apa malah duwe. Hah? Ya ora nek ora diparingi surat juragane ya ora duwe apa-apa. Pembantu ki lu sugih pembantu katimbang juragan. Aja sembrono lho. Kok ngenyek to sampean? Pembantu ki duwe puskesmas. Mosok? Lah kan nang puskesmas pembantu. Ora nang puskesmas juragan nek percaya. Iya. Oh betul. Ngomongi kok ngeyel. Nggih, mbok mlih wonten pamendutan mangke pensendikan iki jenenge ya ora apa-apa. Menika wau wonten anu Sri Huning, Mbak. Nggih. Pun sendikane. Heeh. Mangke nambi kekucingan ning sampeyan. Iki aku kok lagi pisan siki nyawang apa sindene kok anyar ta? Weh iya ya aku. Asmane sapa ya? Ya diganti maju sisan wae. Oke. Kene nduk Cak Ayu. Ya disepati apa sepati? Mataraman wae. Lha ba. Kene nduk. Rumah saku kaya cilianku biyen ya Pak Ne. Lah wong cilik mau kuwi blendil kok. Korane wis turut ngendi-endi kok. Ne ya. Aku nek weruh kok ngene iki dadine rumangsa nek lengku lair iki kemruputen. Oh lah nek rumangsa kemruputen ya balion ne. Lah wis ora eneng kon bali. Kene Nduk Cahyu. Mas mana sinten Nduk? Ada wasyahal ai, wasyahal tasyu. Oh, modar. Aduh, sembrono. Sak petakan dari to. Sampean duneke asu. Kusuk kusuk balenan anak balenan anak. Oh syahal tasyu. Lho. Asu. Lah iki. Tutu iki jenenge waluya nak, dudu asu. Kok sembrono kok. Sing asu iki dudu aku. Kusuk kusuk kok tasyu, tasyu. Oh. Kowe gelem ora susu. Lah gelem. Ora mau-mau. Kusuk yo nek. Iki basa Mandarin, basa Cina ndran rak yo etnis Tionghoa to. Oh. Mama. Iya. Ndang. Pak Cici pun hai xiao hai si. Kata sobi si, bu shi dao. Pak Cici mah. Lagi ni yang pinter. Ayo. Bu dong, bu dong. Shuo shi ma. Arti ne apa? Pak Cici pun hai mbi ma si. Shuo shi ma. Pak Cia cuy bu cuma. Shuo shi ma, bu shi dao. Pak Cia pun telat. Rek kok apal mentah sampean gene ora nganggo sekolah wae pinter basa Mandarin. Mau aku ki yo ngomong apa? Aku wis radong apa meneh ngono. Lah kene semaur ngono kok. Dengan tahun delok film kungfu hostel kae ora? Oh, sing kodhok kae lho musuh. Persis jenengan. Oh iya. Ki wae hai ki. Shuo shi ma wo bu shi dao. Eh. Cuman ngati yo shuo hai ki wae. Aku ngati yo barang ora ana bangsa Mandarin. Aku kita kon sapa jenenge kene. Mati sih. Oh, ada bisa, ada bisa, Pak. Oh, Jepang ya. Oh, trimisen. Bu Shu hai mei shuo. Hai mei shuo, wo shi kao yuan. You mai rong, look mai look.
leng Taiwan. Orang ngono kok lungkus fitan for sudren. Ngono kuwi. Ngerti ora artine? Pancen sarene. Lungkus fitan for sudren. Kuwi lungkus suwi tanpa suguhan. Krenget. Ndok e kok. Aku wis tau. Kekere. Wopo to? Kekere anget ndok e kok. Nganggo basa Jawa wae, Mbak. Men Mbah Waluya ora njeblok. Men Mbah Waluya ya dong, no. Iki aku ki ya. Iki doyan sego ora ta iki cah ki? Doyan sego ora ta kuwi? Iki pakanane cacahan tebon. Kok kaya apa? Oh, Nduk, jenenge sapa basa Jawae karo simbah iki engko ndak malah repot. Jenenge nami kula Yayi. Alah, lah kene iki ya gur Yayi. Antek no tak rani iki Jepang tenan. Lah biasa nek Jepang ki matane iki cipit lho, Pakne. Lah iki kok mendeli ya. Kok mendeli. Kene cahayu-cahayu ora apa-apa guyon ya, Nduk ya. Nggih, ning ya apik tenan pinter. Pinter to rambune beda karo kowe. Kok saged? Iya. Ambune piye? Sapa jenengmu mau? Yayi. Eh? Yayi. Sapa? Yayi. Yayi iki tegese iki adik. Oh, kebul ngono iki ambune kaya hamburger ngono. Aku takonana Kakang. Takon isik. Sapa jenengmu? Suhin. Kaya apa, Mbah? Ambune gudangan kok. Eh lah gudangan iki malah seger kok. Lah iya mlane ya bojoku seger. Kowe kene Nduk Cahyu, ge arep nembeng, ala nembeng. Nembang. Nembang opo? Nembang opo? Oh niki mung tiga mawon. Nggih, niku niku wae. Niki wis malih basa Jawa. Wis Jawa. Nggih. Iya. Nyuwun pelok nembe mawon. Apa? Nggo apa ora? Gowo. Lha kok gowo ora piye ta? Mbah, Mbah lho ya. Sapa ngerti gur gowo 5. Iki gamelan komplit kudu wayang campur sari iki soal. Oh, ngaten nggih. Teng teng. Nggih, langgam kangen mawon nggih. Sakarepmu. Kok ngoten ta? Kowe iki ora sah nembang wis apik aku wis seneng. Wis sakarepmu wis nembang apa wae? Apa meneh nek nyuwara? Beda karo kae. Ngumpuli watu kenceling suarane. Atos. Ngono-ngono ki rak sampean nek gudeman karo aku alus ya tak tanduki alus. Aku sampean ya bengok-bengok kok senengane rumasan aku wis sudah rungon ngono apa? Ha yo kowe iki nek jam 8 munggah ya wis budhek ngono dadak sing. Oh. Tak sia-sia karo garwane lho. Aku gur ngopo. Iya. Iya, enggak apa. Langsung nopo? Langsung wae nduk slak ditunggu sedulure monggo. Ya nganggo bawa. Sedulure wing ngenteni. Mas Kemambang geng kok Kelly. Mas Kemambang geng Kelly. Nyebel. Tumblam wengi. Rasa sampeyan iki golek ya apa? Aku iki nonton hidup iki apike nggo gedhep lae hidup mangku. Lah aku iki ora. Wong masang hidup kuwalik mengkurup dadi elek kowe. Ya kuwalik ya. Aku teknis. Nah, aku ora teknis, aku ya teh selup. Remuk. Ngremuk tenan. Rempu. Wis kok ngono wae iso kok senenge ngepet-epet.
mepet-mepet. Ngiwone kan terangane apik, disawang saka kene apik, saka kene. Aku kurang kok. Kowe iki saka ngendi-endi wis ra genah. Aku rusak ya, mergo sampean sing rusak kok. Oh, dasar urung entuk aku ya modal madil kok. Ayo. Iya, Dok. Langgam kangen kaya ngono. Lambang, lambang. Oh. Langgam kangen. Mangga. Iya. Pitung sasi lawase kan kunyatane. Come on.
suarane apik tenan. Karo nyuwun berkahe sing ingkang kagungan kersa, Mbak Wal. Nggih, sapa? Bendane Bapak Hartono iki kasuwun supayane tindak untuk panggungan. Nyuwun pamuntan nyuwunipun Bapak Hartono mboten ngicalaken rasa pakurmatan, semoga kasuwun manunggil kalian para kanca. Nggih. Ansor laras kalian para waranggono. Monggo Bapak Hartono. Monggo. Oh. Monggo Pak Hartono. Sembah nuwun dumateng Kang Mas Dalang Yusuf Ansor Garindra. Nggih, Pak. Wonten ing dalu menika kula sowanaken mriki. Kula niki nek basa mboten saged iku, Mbah. Mboten apa-apa. Mboten sah basa, Pak. Ngangge basa Indonesia. Nggih, wong Jawa tapi ra iso basa. Monggo napa ditangkepi, Bu? Kersane anu mriki, Bu. Monggo, Bu. Bu Hartini, Bu Hartini. Bu sinten? Monggo, Bu. Sajakipun Bapak menika ra digrogi menawi mboten pun saged kalian Ibu. Nggih, monggo. Basa Indonesia mboten ngono, Pak. Campur basa Jawa. Monggo. Terima kasih Mas ya. Yusuf. Iya Pak, sama-sama. Saya mengucapkan banyak terima kasih untuk kehadirannya Mas Yusuf, ya. Terutama manajer pun Bapak Karyanto. Engkang ya. Kalau ben menikah jani pun menikah, kalau menikah korban YouTube pun Mas YouTube, Mas Yusuf. Ya. Oh. Mas Yusuf answer. Ya. Gandeng menikah, kalau menikah. Suangke senenge tuwe YouTube streamingipun panjenengan Mas Dalang Ansor menika yeah. Alhamdulillah wonten ing dalu menika saged rawuh mriki matur sembah nuwun kanthi sehat walafiat ning nggih rumaos was-was Mas Yusuf. Pripun? Pripun, Mas? Kala wingi menika diudani. Wah. Mboten napa-napa sakniki pun rapet. Nggih, monggo. Tegese mboten jawah ngoten lho, Pak. Sik, Mbah. Dudane menika pun paringi jawah to, Pak? Nggih, rapet lek gawe nyupe-nyup sengara ketrucuan. Ya lahir batinmu ki ra padha. Ya syukur nek dong. Monggo. Dong gedang, Pak. Nggih, salajengipun saya mengucapkan banyak terima kasih khususnya pada keluarga besar Simbah Marto Diono yang berada di perantauan bisa hadir dan bisa terselenggara adanya wayangan menika kula tanpa dipun dukung kalih keluarga besar Mbah Marto Diono almarhum. Kula menika namung tiang petani, Mbah. Oh nggih. Kula niku pengusaha. Amin. Kok terus sombong ngono anggape kok. Wajar sisan ora. Lah ya pengusaha. Pengusaha apa? Usaha kepilih arep urip. Monggo. Iya. Nggih, Mbah. Mbah. Salajengipun nggih matur nuwun sanget dumateng Mbah Waluyo saha Ibu. Nggih. Kala ben tak kula kring ngoten kring ngoten niku. Hoi. Wonten menapa, Pak? Ngoten. Kula pun mak tratap ngoten pian. Terus wah, jelas. Kok ya sembrono sampean iki? Apa? Oh dikring rumah sana neng Dayo terus mlayu. Tak kira dhisik kok ya teko aku mlebu. Delik. Nggih, matur nuwun sanget dumateng Mbah Waluyo saged ngrawuhi mriki. Nggih, kahananipun kados makaten Mbah Waluyo. Untel-untelan kula menika kala benya komunikasi kalian Pak Karyanto menika aduh dos pundi Pak Karyanto. Napa saged napa mboten nggih?
Sakit pompon latihan. Kedah. Kedah wonten lokasi menika kalau bena ngendikane pun enten 12 meter kali 12 meter. Waduh, niki kelir sing ngalit niki saged dilebetke. Nah, alhamdulillah niko Mas Yusuf wantos kula menika wonten sawone atak tebange maneman. Ampun, ampun. Ampun wak yo. Nggih, niko nggih. Nggih. Ampun Pak, sawono kena nggo parikan ampun tiyang. Parikane piye nek sawono? Lah sawo dropol-dropol kae. Tegese? Ora usah terus ke. Oh, jenenge ra parikan kuwi, Pak. Kang nomor kalipun kula ngaturaken sugeng rawuh ibu-ibu pesinden menika penggemar kula sedoyo terutama Mbak Niken. Nggih, nggih, nggih. Lengganan nek Mbak Niken iki. Niko kalau wae kula nggih kak anu pripun nggih lampu kok enek sing anyar siji iki sapa jenenge kula ngoten sebelane piantun saking Jepang nggih nggih wah susah kaya Japanes niku basane men kula nggih mboten econg niku Pak niki kula nggih badhe promosi nggih nggih menawi ingkang kilen iki nomor kalih menika tasih lagi jam Mbak Anggi, Mbak Anggi menika. Dereng nate tepang priyo niku Pak Anggi. Priyo apa? Priyo niku nek Yanto Dedi Airu kenal menapa. Niku kula bloko nek Mbak Anggi niku dereng nate berbuat. Mangga. Buat napa? Berbuat baik maksud nggih. Nggih. Selajeng namung dipun promosekaken namung Dek Anggi piyambak to Pak. Ujung kula niku njenengan promosi. Ala kok kula dipromosake nggih purun lah. Menika menika kula nggih kelangan ibu ingkang paling ingkang ujung menika mboten wonten tindak pundi nggih. Menika izin cuti Pak. Mula di anu disulih sarirani kalih Mbak sing saking Japones niku Pak. Nggih. Tepangaken Mbak. Mbak sinten? Lah mbo tak nembak sinten. Sampean iki ora dibayar lho ngono nek ngono kuwi. Saking pundi Mbah ngene, Mbah? Eh ngaku dhewe. Sapa jenengmu? Nggih, kula Yayi. Yani. Yayi. Oh, Yayi. Oh, Yayi. Mbak Yayi. Duh, Yayi putrane ingsun. Wah. Yayi nggih. Nggih. Kula kula menika janipun Mas Yusuf mboten gadah kebon. Sinan, menjenan. Nggih, kula gadah, Pak. Ning nggih, ming kula ming kula menika ngopeni. Kula menika nggih namung kados Pak Karyanto. Lah nggih. Nggih. Nek nek secara napa nggih? Lah duka. Secara sampe basane niku mung mirengke lho rasa kok. Pun yen ngapunten Pak kok. Sameneng ora? Secara profesional menika wonten direktur wonten manajer. Nggih. Dados ingkang kagungan kebon durian menika adik kula. Oh, ngaten menika. Nggih, nggih. Pak, mriki Pak beto durian mboten jenengan. Ha. Pak mriki Pak Yudi, gedhe siji kali Pak Harto. No. Monggo sisan mriki. Oh, nek Pak Mriyen aku genah. Lah iya. Iki durian siji 2000 lek ngenehke dunsalke. Ha, menika menika niku menika bos kula nika. Nggih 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 nggih. Monggo. Nggih. Jenengan komik nggo nyogok duren. Monggo. Nika nika adik kula ingkang nomor gangsal. Oh, nomor gangsal. Dipo nomeri nggih Pak nggih. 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 Kula monggo kula aturi ngendikan sak menika rega duren niku tekan pira menika mangke kersanipun nek pas-pasane tebasen Pak ne. Tak tebase kabeh waton ora nang regane. Monggo. Nggih. Jenenge njaluk nembe anu napa mulai kembang. Jenenge ijo. Kula mboten ngertos reginipun. Oh. Pakai bahasa Indonesia aja Om kalau enggak bisa bahasa Jawa. Kula nggih bangsa Indonesia. Monggo. Pun dangon enten kutho, Mbah. Oh. Nggih. Ketawis. Keluarga besar kula menika sedaya 6 wonten Jakarta Bogor, Mbah. Oh. Sing kang 6 ingkang 7 menika bojo kula sing ayu dhewe niki, Mbah. Nggih. Sedaya menika keluarga menika wonten 7 menika wakung sedianten. Sing ayu mung bojo kula dhewe, Bu. Saleh nggih. Dados tunggalipun
pitu. Nggih. Benten kalian bojo kula. Riyen iki dingremke 10 ning gur neta siji. Nggih, soalé sing telu digondol garangan. Nggih. Selajengipun kula mboten badhe nembang nanging kula namung pasrah kemawon dumateng para Waranggono ugi Busehen. Namung kula gending kula menika kala ben nika nggih penggemaripun Mbak Mega Prastiwi. Nika kula unek-unek mawon nika gending Mbak Mega mboten saged rawuh. Nggih titipke kula mboten napa-napa, Pak. Kula nyuwun panyuwunan nek mboten saged nyawer Mas Yusuf. Nyawer kok nyawer. Nggih nyawer, mboten saged nyawer. Nggih. Kula nyuwun gending pertemuan kala rumiyin nggih menika ngujiwat. Ingkang nyekar nggih menika Mbak Niken. Oh nggih. Wah nggih. Menika ingkang kawula aturaken dumateng pidalang Yusuf. Oh nggih. Ugi Mbak Niken. Nggih. Kula kinten namung menika ingkang kula aturaken selajengipun mbok menawi mangke panjenengan kru angsal laras badhe kundur kasumanggaaken. Ayo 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 ayo. Benjang Mas. Oh, benjang nggih. Mboten mangke benjang. Menawi mangke nggih mboten kula sangoni. Nggih. Niku ajeng nganti sesuk nek urung sangoni ya ora mulih kok nggih. Lajeng permintaan ingkang nomor kalih nggih menika kula nyuwun limbukan anu golekan golekan golek. Oh, pas pas limbukan apa pas mengke rampung. Mangke sak sampunipun pari badhe paripurna nggih golekan. Nggih nggih. Nggih ning anune Pak, kula niku nak kan nglakokke golek niku rasane kaya piye ngoten nah. Mangdeke mawon mboten sanggup mlaku. Wah, mboten Mas Yusuf. Anu dasak ngrogoh niku lho. Wah. Dereng kulino ngrogoh ya Mas Yusuf. Sampeyan iki lho, akhire sing jarikan kae iki genah wedok. Sing nganggo mit kae lanang ngoten lho. Oh, lanang wedok ya dirogoh kok. Gatut kocoke ora lanang ora wedok. Nggih. Aku biyen iki dalang wayang golek. Aku biyen dalang wayang golek Gatut Kaca iki ora lanang ora wedok. Mosok? Lho no alus reng. Monggo Pak. Injih. Tasih wonten pamundutan malih. Sampun menika kemawon, Mbah. Nggih. Waluya kalian si Bu Suheni. Anu, Suhin. Suhi. Nggih. Suhi. Su menika luweh. Luweh. Hin menika ngisini-sini. Nggih, monggo. Nggih, menika ingkang saged kula aturaken. Nggih. Mugi-mugi sedaya kemawon berkah. Amin. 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 Mugi-mugi samang menjang kunduripun saking Bendo Sari mriki dugi ngelipar gunung kidul menika. Amin. Kanthi mboten wonten alangan satunggal menapa. Amin. Menika Mbah Waloyo ingkang saged kula aturaken dumateng Mas Yusuf Ansor nggih niku wae menika nggih nuwun matur nuwun sami-sami nggih nggih mike Pak wah jan oleh piyayi iki ngeten iki lho alus ya karo piyayi putri ya alus ora kok sampean ha Pak Yudi enggak bicara enggak nembang enggak minta lagu. Wah kok enggak minta lagu gimana. Minta dong. Kita kan perlu dimintai lagu. Wede. Iya. Kuwi sing yoga ku sing yo logate ngono ora mangkat, Pak Mbah. Nggih, niku. Nggih. Ngelangkan iki mau dawuhe Pak Hartono. Iya. Ki utama dawuhe kuwi. Iya. Mergo sing nyangoni. Ha iya. Niku mau nguji wet niku wau. Lah nggih. Oke, Mbak Niken. Mbak Niken. Ya. Mbak Niken penatur jengkar saking Palangnya tumuju wonten ing mriki monggo menika ngamu. Iya. Ya, di sepati kanca-kanca. Alon-alon. Ki kabeh ki tenggorokane gur lagi ada bermasalah. Mbak.
Kelekus. Nyendikane dawuh Pak Hartono. Nggih, saking ingkang Hamengku Gati Pak Hartono kalian Ibu matur sembah nuwun. Pun sing dikersake wau mujiwat. Langga mujiwat. Nggih. Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu. Pripun buase sehat? Kok sing ditakokke buase ae? Lah nek jenengan ketemu karo jenane kene genah sehat buase to sendan. Iki mboten patek sehat, mboten patek waras. Iya. Di bawah ini sih mbak? Iya. Ini nuan ngapunten gak ini ki? Beruan. Kulo nembe mboten pati sehat. Oh mboten apa? Ini sih kurang sehat apa? Ini tenggorokane cik iso nyambut gawe no. Ini sih kurang sehat ki tenggorokane lho deh. Nah gak tenggorokane. Anu metune ini ku mboten kaya biasa nih. Mboten oke okay. Biasanya nek oke. Okay. Ini meng sak mangga. Rodok seret nih. Kurmak cepret ngono tak wes. Angga. Duni mas mos tika neng wang. Disuhin. Dalem. Sing akon garwane jenengan lungguh iki sapa? Ampun niku. Aku ge wong ngerti kok timbang. Garwa. Heh? Garwa. Kene gar. Ngatuk, Mbah. Sing aku lungguh sapa? Niki lungguh ngoten niku ning niku jane. Jane ngadeg. Duduk. Oh. Sini ta, Yang. Nyambut gawe bareng-bareng lho, Mbah. Oh. Aku ki yo bar saka Jakarta lho, Mbah. Ndekno yo biasa wae. Sini to, sayang. Heli, Heli, sini, Heli. Yang. Heli. Sake mbok padake. Meli, Meli. Wis parah iki. Mas. Pak sajake mbok tak penggali iki enten apa lho? Nyok. Nah, nek gelem apa. Mbak nanti undang nyok gelem. Sayang, sayang ora anu kok diundang nyok kok terus. Aku nek sing undang menungso gelem aku. Lagu itu tahu. Saya kira dulu cuma ya ngatur kayak lagu lah, kan dodok sung-sung, jangan cuma. Suaramu kok kayak bakul tahu bulan tuh mbak? Gemang ya, ya. Angun siwak kayak lo. Nggak angun siwak kan Aisyah. Iki kau nek suara aku meledo aja di lak kayak sayang. Lak sayang sayang. Halo. Jiwa tetep atos rasa pe ganti kowe. Suaramu malah kaya suarane ra nek niken ki munggah medhun maju mundur ngono dadi suarane apik. Aku nek aku gertanengke bae. Kowe kurang iso. Udine kaya niken ki lho, suara men apik ki mike ki dobahke ora dinengke wae. Monoton ya, Mbah. Mosok nyuwara men. Iya. Ayo, Mbak Niken. Sinden rolah kok watuk kabeh kira ya. Wes ora tekan iki. Iki aku ya wedi. Mengkare. Ayo. Kangka. Gue nera tak buntet timburi ora tekan. Ayo. Ayo nak sambungen nak. Salah sampean ki sudah nek.
percaya ora. Iki diberkahi disusul karo pengendangku, Mas. Ngawur. Nggih, Mas Manto kuwi rawuh. Matur nuwun. Dalem Pak Hartono. Oi, ijih matur nuwun, nggih. Didhawuhi ngombe wedang ijih. Oh lah, sapa sing dhawuhi iki sapa? Hartono. Lah mboten to, Pak? Iki wae gerne-gerne karo Mbak iki. Ora Mbah Waryo bayar 15 kok malah kurang linggah-linggo. Aku kene to nggih, wedange Mbah Waryo. Nggih, Pak, nggih. Kuwi meneng wae to kono kok aku ngono mbah wedang. Niki to, Pak? Nggih, monggo matur nuwun. Mbah. Mbah. Jemeneng, Mbah. Iki Pak Hartono kok ngombe wedang. Mbah, sing bayar iki Pak Hartono kok ngono. Lagi nggih, Pak. Malah jagungan. Sing pahit enten mboten, Pak? Sing kados suarane bojoku lho mboten enten, Dong. Lha apa? Pahit. Ngawer. Monggo. Ngilangke rasa kang paling sinten Mas Atman to? Oh piambak. Oh, kok betul-betul rencang. Oh nggih. Anu. Lha nggih, mergane gak terus nek aku tak jagongan ngono lho, Pak. Tresnaku sundol wi ya apa Mbah Waloyo udut to. Lah iya mumpung neneng paringan. Heeh. Mbah Waloyo ki saya kondisi lemah. Lemah lembut apa? Lemah sahwat. Mangga, Mbah. Lami uci wate. Ini Mbah Waluyo. Lha nggih. Ayo karo sing kagungan gati wis CS. Kanca plek. Heeh, ha?
Pak Coplek. Pak Yudi sing duwe kebon duren oke okay, biyen karo aku ki sak asrama. Heh. Asrama apa? Kayak asrama piyayu, asrama kere. Butuh-butuh ngawur. Ya, kon coplek kaya bisa. Plek kuwi akrab. Nek nah, akrab banget ya plek plek plek. Iya. Plek banget. Plek banget. Enggak, Mas. Ayo, Bu, semangat, Bu. Ora tekan iki lho. Kekiranganipun nyun pangapunten. Atur sembah nuwun. Hanya nangi tetep kemawon nyun pangapunten tepang iras tanggilan. Mboten teges ngisalaken ras pakurmatan sawanipun para wiranen swat pakurmatan pasugatan monggo pun resepi kanthi ras baing kamardikan nangis sano ewet duwin perkewet cena tresna supeketing kadangan tumantuk mateng hamengku gati. Allahumma amin. Apa? Menika garangi para wiranen sowan sas pakurmatan. Nggih. Heeh. Ki wis diaturke ki mau dawuhe pendane Pak Hartono. Iya. Ki mau ana pamundutan Sri Huning, Mbak? Monggo. Pun sendikane sinten ing ngendikane? Ha, kiwane Mbak Yayi. Oh, Mbak Anggi. Mbak Anggi. Mbak Anggi jumeneng, Nduk, Cahyu. Meminangkane pamundutan Sri Huning. Mbak Anggi iki sinden sing isih suci, Mbak. Iya. Angga di sepati. Sepati apa? Sama we. Matur nuwun. Sugeng dalu Mbak Anggi. Sugeng dalu Mas Jara. Ki sowan wonten dalemipun Bapak Hartono. Ki ndongake kanggo temanten kakung lan putri, Mbak. Nggih. Wong panjenengan kuwi nuwun sewu isih legan. Ya. Urung mengku garwa. Heeh. Nggih. Mesthi nek ndongake kanggo piyayi sing wis apa lelomban katresnan ki mesti manjur. Iya. Tur sampean urung tahu kenal wong lenang. Iya. Dasare sampean sinden sing isih suci. Iya. Ngece. Mula sampean lurang ngece iki tenang. Iya, amin. Mula sampean ndongakno pinanganten kakung karo putri mergo sampean ki sinden sing urung tahu kenal wong lenang, sinden sing isih suci. Iya. Nek jenengan? Hah? Nah, aku urung tahu kambon wedokan. Apa ya? Ya nek kenal ki kenal ning lho. Kabeh do kenal ning lek apa prasaka sing ora apik iki ora tau tumanduk. Aiyah. Aiyah. Ya. Sriuning, Sriuning. Sriuning dipun bawani anu Mbah Waluyo. Ya. Wong iki mau sing disuwun iki kakung ngono sing bawa. Oh ya. Bawani, Mbak. Ya. Kuwi ngopo to tong tang teng teng. Lonceng subscribe. Iya. Sepira? Nana. Iya. Piye to dhisik dhewe kae? Lah yo sing arep bawa jenengan kok takon kancane. Ora kebenaran. Ya,
sinebut pahlawan putri lindu bumi Sri Uneng Mas. Sri Uneng kok si nganggo er ora budek tenan wong ngayal jamaah jerene ibu suarane gor biasa ngono iki mbak tak kaya biasa wae ora. Sri Uneng Mas dikatoban kok ngono dundang bermaroreh ya apa ge lah ora entuk nedhak Sri Putra ya Putra apa Putra Wiyono ya Putra Kanjeng Sulawe sing koke sing luwes Mbak, Mbak. Wong nembang kuwi kudu wiraga, wirasa lan wirama. Lan jenengan ki wirama ya ora gak. Wiraga ya blas. Wiraga ya ora mbejaji. Ora kena ngono. Gosek lho Mbak, gosek. Dur wi bungkuk. Ya. Apa ora ketok brangkang pocana. Kara ngono kuwi dinikmati kok bebelo ngebelo kok ngebelo bebelo bebelo wirat moyo tan wurung Sri Uneng gugur dadi kusumane bangsa tak bluwenge kabeh. Ayo bedangi tangan Sri Uneng mesti kok tuban ya kaya ngapa Mbak di anu tuban ke iya kok tuban tayub ke iya monggo Mas Sri Uneng mesti yeah.
ngene entuk 100 nyunggiyo ke lho nek aku wae. Eh Mas, amet 1000. Nek oh lah ngene jenengan lincip rada dituthuk sithik gek papak kaya ngono kae pane. Anu nek nyunggi semono 100 nyunggiyo galon, meneh entuk meneh entuk sak yuta. Masuk, masuk. Masuk, Mbak. Ayo. Ora usah dikekke mbawa luyo. Nah, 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 nyunggi salon sisa. Iya. Katras nane pirasa. Iya. Mbak Anggi iki dasare sinden isih urung tau kenal wong lenang. Iya, sinden isih suci. Suarane isih utuh. Utuh. Urung tau kena urung tau kambon apa jenenge sambat sebut. Iya. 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 Ora tau kambon apa? Urung tau sambat sebut. Urung tau rekoso to. Urung tau rekoso. Iki ana pamundutan, Mbak. Napa niku? Nyuwun lagu imbangan kantor senanku. Oh iya, saka sapa, Mas? Saya tak bukake mbok menawa ana tulisan meneh jerone. Oh, dari hamba Allah, matur nuwun. Iya. Iki dipinangkani segera. Non? Segera. Segera. Segera no. Sinten sing nyendikani? Mbak Yanti. Oh iya, Mbak Yanti. Yo, Dek Yanti. Ayo. Pokoke kabeh diratani nek wis rata gek. Nek serata kayak teki omah. Gue bal-balan. Monggo. Orang ini teki omah. Mbak Yanti nyendikani dawo. Iya, monggo. Menika. Di sepati, monggo. Pun. Pun. Tekan kan gun. Pun. Ya. Oh, kok sih hop? Wongnya wis tekan wongnya. Wong sido lho wis di hop. Saya kuasa kaya aki mangkat wis di stop. Aki pedun wis di hop. Oke, pinangane Pak Mendutan iki lagune. Sugeng dalu Mbak Yanti. Sugeng dalu Mas Dalang. Pripun Dek Alex sehat? Sehat, mamake yo sehat. Nggih, bapake nggih sehat. Sehat. Heeh, iya. Nembang, Mbak. Oh, nggih. Lagune sidane beda kok karo biasane to? Bedane napa? Heh? Bedane mengiki iki rada luweh ngelendhi piye-piye. Wis diinget soalnya. Oh ngono. Jangan ngene diinget lak ya ngelendhi. Iya. Njupuk sing ngendi kata-kata ngelendhi. Ngelendhi iki takon arep tindak pundi ngono lho. Oh, kok kaya apa nek ngelendhi iki coba? Ngelendhi iki basa Kanigoro. Monggo. Lha nggih turune. Iye, iki bang ono kang tresnanku. Kanggo iki kita tresnanku. Ya karyane ki Susi ki Sri Susi lo tenggeleng. Heeh. Saben dina dilangsungke, Pak. Nggih, yeah, monggo. Tahu bulat ya. Saben dina, monggo. Saben dina mangalamon. Oh,
nggih nderekaken sugeng kondur. Enjing kang sampun kepare badhe kondur. Mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Nggih, kek oleh-olehe kek dibeto. Aku kok selalu membubarkan tamu. Sapa? Aku lho angger ngateng mesti tamu. Sesuk ning alun-alun malah saya akeh nek sampean ngateng. Sesuk akeh iwak nek ning alun-alun. Tenan. Iya. Sesuk numpak perahu Gus Wahid. Ana praune to? Nun. Ana praune. Wah, monggo, Mbak. Ya. Mongko kan. Anggitanipun Ki Dalang Tengkleng Susilo. Nggih. Dan kae. Ki Sri Susilo Tengkleng ki dalang sejuta cengkok suluk. Nggih. Nggih panjenengan pakare. Ali ki saged suluk nggih mergo piyambake kok. Lah nggih to. Suluk nang tengah pun. Coba suluk apa? Kae ngalop po suluk to, Bang. Kae aku njegok. Awur. Nggih, niki pun sedikane mungkin dados senor naring penggalih panglipur sawetawis wonten ngasani Bapak Ibu, para dene para tamu ingkang sampun singgar kuntur nderekaken ke kuntur ayu ingkang pinanggih. Amin. Ya rabbal alamin. Ngeten Mbak Cange. Nggih. Tasih wonten pamundutan. Tasih kathah ning niki merdika mawon. Nggih. Pamundutane pun entek. Nggih. Padha wae ora ana pamundutan. Ha ya. Heeh. Semenduk. Penting wayangnya Yojan. Iya. Patroane wayangnya Yojan. Iki Yojan iki, Mas. Oh, nggih. Yeah. Iki wayang silian iki. Oh, terangane iki entuk jileh to?
Langsal. Golung men angsal kok. Aja meneh wong wayang entuk jilih lah wong. Ora titikane wayang ayojo karo petanan iki cirine nggon apa to Pak? Tak kono karo sing nyilih. Nek anu Busuin. Nggih. Nek wayang yojo kuwi plate AB, nek kala kuwi AD. Ora ngoten. Oh, lha kuwi lho Pak nek nganggo plat. Beda-beda. Ayo beda-beda. Nggih, mangertos ngaten matur sembah nuwun dipun paringi ngertos bilih Solo utawi Wetan menika platipun Adi Nayojono Abi matur nuwun. Mergo nek ora ana plate engko kena cegatan. Oh nggih, panci leres. No momen. Wong iki aku apa kaya wong wayangku rak Solo to, Mbah? Nggih. Tak posting. Kok wis ora salah? Ora salah. Sensitif kok iki. Nggih, mboten salah ngoten niku. Mboten salah. Sing digotongke papan donga pamuji. Leres. Nggih, kanthi menika mugi-mugi anggenipun wangku gati mboten telas-telas anggen kula nyuwun tansah pinaringan kalih sing sami kula Pak Hartono Jalasan Garwo, panjang yuswa kathah rejeki kathah sedulurpun lancar menapa dados urusanipun. Amin Allahumma amin. Iya. Iki di jare mau arep diselingi anu, Mbah. Napa? Hadroh. Oh, nggih. Nggih. Monggo. Monggo hadrohipun menawi sampun sampun sama siaga ora ding Mbah. Oh eh sampean iki tak apusi kok ya manut-manut aku iki wis ngomong temen ning sampean malah le ngomong ra temen iki aku matur pundi hadrat sing bingung Pak Hartono lho ora ngaturi hadrat aku ora rumangsa nyepake kok sampean nggae bingunge Pak Hartono nyuwun pamitan Pak Hartono menawa pancen sok leda-ledi nggih mboten Pak Hartono kula wi ming nganu karo Mbah kula niki lho oh iya nggih niki napa ajeng diseni anu we PKW ayo PK nggih monggo Mbah Waloyo iki glelenge ra jamak-jamak saiki. Rumahku kok sampean kaya apa-apa iso. Aku iki gur nyarutang sing angel. Sampean kok ora usah greneng-greneng. Endi to mantene? Mantene iki lagi istirahat. Ya ini iki lagi istirahat. Ya ngono kuwi nek jenenge manten anyar iki anggo istirahat. Engko jedul meneh iki nek gara-gara iki wis apa rikmane wis ngono lho. Apa wis dianduki kan? Iya. Manten anyar iki kaya putrane Pak Hartono Joko kuwi wadi-adine pol. Kok ngadi. Wong wedok. Nah, wong mosok aku wong lanang to. Heeh. Nang toko dititipi sing ora genah. Lah ya kan aku ki nek ning daerah kene ya ora ngerti to ngono wae kok ya sampean ki mbok ya sing legowo. Kaya nek arep entuk biyen. Tukokno sandal Pakne. Oh iya, cetho nek sandal ukurane cetho. Lah ya 37. Lah tukokke bareng kono kok liyane iki lho. Apa? Kono kokke badan hukum. Apa? Lah kok sampean mau muring-muring ning kono during-uring ngopo? Lah nek sandal cetho 37 genah lah nek kuwi sing badan hukum kuwi badan hukum kuwi apa? Ya sori. Apa kuwi? BH BH. Lah ya ora apa-apa ora teges kek piye-piye wong mung njaluk tulung kowe kok. Lah kowe ora melu ora aku ora ngerti ukurane bingung. Lah kok eneng wong blonjo persis bojoku iki. Mbak aku ngapunten Mbak bojo kula niku titip kan kok nene iki ning kula niku ora ngerti ukurane kek wong niku padha jenengan niku. Heeh. Kula nyuwun ngampil kula ngene ngukur. Wong lah ya wis iso ngira-ngira to. Heeh, takon pira ngono lho. Ya tak ukur, tak ukur, tak ukur malah. Kok juga tanganmu nganggo ngene-ngene iki piye? Lah kok nek ora cocok koyo dienggo wadah ya. Namung ngater mawon. Nah iya. Iki Mbak Via urung ngadeg, Mbak. Ayo, angga Adik Via. Ayo brak jebrak. Disepati apa? Edane tanan. Iya. Edan tenan, edan tenan noi. Ora apa. Nggih, sugeng dalu Mbah Waluya. Dalu nduk, waduh wis.
Ngapa? Pripun? Kayak sliringan pusuk. Sliringan apa? Ini cahayu, cahayu, cahayu. Nggih, pripun? Tangane, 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 lho. Pripun? Sing nyekeli kene lho aku. Mau jenengan kok. Mau rasa diitung sing saiki ne cahayu. Nggih. Aja ganggu to wong lagi arep ndemok. Lho, bojoku wis mlaju. Akhire aku ngene iki bojoku maju. Lah kowe sangka tresnane kok. Ora. Pak takon karo busuke. Mbok yo ngelingi biyen nalikane sampean iki dadi manten nanyar dilaru-lari karo Pak Kiai. Kuwi. Apa entuk demuk-demukan ngono karo wong liya? Ora oleh. Ya kene nek nembung iki ra ora. Nembung. Oh, nek nembung mboten. Ngeling ngono to, ngeling ngono to, welinge biyen piye ngono lho Pak Ne. Sadarlah, sadar. Aku uripno sik, Mbah. Aku ki wis diweling karo. Lah kok aja telu. Engko nek siramu iki kan kok karang-irang. Malah koyo diwawancara. Aku wis diweling karo Pak Nae. Nggih, pripun? Waluyo, kowe dibojo, ditinggalke alam sing lamban, wis rasa kepencut karo sapa-sapa. Nggih, Pak. Bojomu ana ngomah wis nunggu. Nggih, tenan aku nang prapatan ngono. Ana wong wedok bonceng ngono. Awake lumu putih ae. Bunceng ngarep roket aku muni ngomah ono. Wah, ono. Aku bareng tekan omah niliki kok apik kae mau. Tapi lah mboten jenengan baleni ta, Mbak? Ora, awake tak baleni wis jupuk uwong. Nggih. Kaya apa barang apa-apa. Minangkane pamundutan. Iya. Nggih napa? Nembang Mbak, sak karepmu wis. Sak karepmu wis. Waton kowe gelem nembang wis bungah rasane nganti. Nggih. Kowe mbasan mbasan dilabrak busuhin kok terus ora edan meneh ki ngapa sampean? Aku toh. Lah jare catane saiki nembang, nembang ya nembang seledan kok neh di skip. Lah sampean kan wis duwe surat kuning, ayo. Surat kuning. Apa ki maksude? Se iki Taurus, ora ngerti aku surat kuning. Kartu kuning. Oh, kartu surat kuning itu pelepasan dari rumah sakit Simba. Ya Allah, kok ya tegel men ta kowe karo aku iki. Lah duwe ora? Surat kuning kuwi mau? Heeh. Urung ya. Lho nek wong ki nek edan tenan ki ora sadar ngono kuwi. Iya. Lah ngaku isih rawat jalan kok. Wah, berarti isih urung metu kuwi berarti. Ka urung. Nggih. Sinden sinden tukang aspal. Lah kok iso, Mbah? Lah ngrawat jalan ngono. Eneng nek ning nek tukang aspal ki kerjane nang dalan sing ora bener lho, Mbak. Masa? Lah ya sing diaspal ya dalan grunjal ngono kuwi to. Oh iya. Ora mungkin dalan alus diaspal. Padha karo tukang rias kuwi. Lah? Senengane cari muka. Lah, dicari to mukae. Lah ya nek apa sing dirias ki bokong ora urung ya muka. Lah iya wis ah. Ya, ya, nembang sak karepmu apa, Mbak? Ya, kadung tresno mawon nggih. Apa? Kadung tresno. Heh? Kadung tresno. Apa, Pak? Kadung tresno. Heh? Kadung tresno, ya Allah. Utuh aku lho kowe. Kadung tresno. Sapa kowe nggih? Sapa kowe nggih? Kurang ajar kowe nggih. Iya. Niki kan pernikahan to, tasyakuran pernikahan. Heeh. Lah. Nek kadung tresno kuwi iki langgam alus. Lah. Lah mbok yo sing rada sigrak sithik wong sampean. Lah nek sing jumbo karo iki. Nah, ora sang ngrembug Pak Jumbuh Mayang jenenge. Iya. Lestari wae, kuwi lestari. Ya, mau kon ngarani ra gelem mbasan aku ngarani dhewe. Aja nyenggol. Niku iki sok ngoten niku lho, Mbah. Ora apa-apa tokno wae, Gusto. Lestari, judule kae lho. Lestantun. Lestantun. Ini satu lagu terakhir apa? Engko isih eneng neh? Isih eneng neh. Oh, Tiwasare tak jak duet. Sapa aku? Mbak Yoga. Mbak Yoga to. Kono-kono bagiane dhewe. Oh, ya. Yo. Lestari, Mas. Lestantun. Mangga kanca-kanca, kaya ngopo? Ya. Thank you.
Mbakmu gede. Nggih. Eh, mbok yo nek dipresani piyae kok rambok gede neh. Lah sapa? Uti. Unti jenenge mbok gede karo Uti iki luwih nombok gede kok malah. Kita nek Uti iki sok cantik. Yo ora. Buyut ngono wae. Ora apa-apa. Dan disebut apa wae terserah ya toh, sing penting diparingi waras karo sehat. Amin ya rabbal alamin. Sing penting dirimu cinta aku, aku juga cinta dirimu. Nah, aku iki diomongi piye toh karo kowe iki pokoke tenan ora iso pisah. Gua aku nek ora iso pisah lho kowe. Oh ya ding iso ding lha nek nyerepot lek nyambut gawe. Nggih. Nggih kados pundi Mbak Cange? Nggih. Ya oke, nek jane wonten pamundutan ning nek niki dereng rampung dirampungi riyen monggo. Pamundutane napa? Prahmen. Anu mboten. Lagune apa mau kok? Lagune mosok
jaman saiki kok cucak rawa to, Mbah? Ya ora apa-apa nek pancen dikersake ora dadi masalah to. Oh, rek. Oh, nek isih ana wektu karo ana longgar karo diparengke ya dicaosi. Oh, nggih nek mboten menawi badhe pun pilihaken ingkang langkung sae. Ya kuwi sik cucak rawa sik kuwi ora apa-apa. Oh, nggih. Nostalgia. Oh iya. Ing piye lagene? Manuke manuke manuke. Manuke manuke cucak rawa. Cucak rawa dawa buntute buntute sing ana mulune. Ya ngono kae ya. Monggo kanca-kanca menika pamungkutan. Lagu lawas sing ora tau diambah. Heeh, bener. Lho, ya monggo. Kepepete engko mung iso titik di stop. Anu Mas Yusuf to. Ora biasa ne. Nek wis aku muni hop ngono gak? Stop gak mandek nggih. Tak kuntak hop mandek bener. Nembang no. Awas ketiban sawo. Cucak rawa. Ya, ya. Coba malam baru manggis, manggis lebar, mangga ku dapat. Aku coba coba, malam harga hati. Gadis ku lamar, lakon malah janda yang ku dapat. Diganti ora manuk ki ora apa-apa. Ayo ora apa-apa. Ya. Halo bae gamelane. Halo. Masaya. Matur nuwun katur dumateng Bapak Haratono. Enggan sampun nimbali kula kalih bojo kula. Oke, gajah panggukati ekales ingat sampe kolong. Paling benar mas, dadi pengantin. Sampe tumbani, seseolah kune wes paten. Paten katuk, gajele nutup korden. Lah temanten putri wis siap siap ana ngamben. Paling penak sing among tamu lesalaman kudune karo mesem guyu nang sate tamu bapak kang mas uga ibu kabeh rawuh rene surasane paring donga pangestu. Sing sepisan wayangan kena kang
kang ini kilangan sama kopya. Lenggah Jumeneng Pak Harto noti sawang katono gajah. Karusana dulur basane ramah tamah. Tak dongake rezeki lan karo rezeki barokah. Amin. Iki piye aja sarowo iki tak rasake angel rambunge. Moko aku rumangsa kesel le nambange. Kesuwu tekan agene bae. Apa ini apa ini? Timbangannya julet-julet tuh. Oh berarti sesuk anu ya mbak? Tekek lorek digaeng ini kira apa ya? Betul nama-nama yang penting tekek lorek tekek lorek kok rasa irang arpa wes tuwe terangan isi iso ngarit. Betul itu orang leng geneng nek kuwi jeneng ngarit mempeng udah lho bodoh mawon. Iya, ki Mbak Yoga diaturi ngadeg. Ya. Sapa? Ya, Dik. Mbak Yoga, ya. Sapa ki apa? Minyak telon cap tiga anak wangine wangi bayi. Minyak telon cap tiga wangine wangi bayi. Wah. Telat. Iya. Wes tiba, wes tiba, wes medhun. Wes medhun, wes tiba ora. Heeh. Mbak Yoga dalu. Nggih, wilujeng dalu Mbak Yoga. Mbak Yoga. Pripun? Aja sok voli ya njenengan ya. Lha piye? Ndak dikira tiru-tiru Mbak Yanti kan Mbak Yanti sok voli. Rasa. Lah beda suarane. Ya ora apa-apa, beda ya ora apa-apa. Masuk mating. Ora sah ngrembug bapoli kok ndak malah cedul sewak karo-karuan. Oh iya, Mbak. Saniki minangkane pamundutan. Ya, pamundut. Wis entek pamundutan iki, Mbak. Ning ngeten mundut piye, Mbak? Milih lagu dhewe. Milih, Mbak. Iki anu kok, Mbak? Bebas kok, Mbak. Sak jam 350. Sak lagu tegese. Apa kuwi ya sak jam 350? Mas Tejo kira hitungane jam. Oh, Mas jam. Mas Tejo kae. Yen sak jam 350 nek saiki mbuh wis beda. Ya repo nyewa sepeda motor ki jam-jaman. Monggo. Ya. Napa iki, Mas? Endi to? Aku malah bingung nek ngono. Napa? Nyanyianu mawon. Napa? Dirgat. Apa kuwi? Lagune Avenged Sevenfold. Oh, tahu aneh-aneh. Iya, tapi ngerti ra? Ora ngerti aku. Anu wae nyanyi lagu anu wae. Bojo ketipung. Bojo ketipung. Anu eh. Sing kira-kira kowe apa? Heeh. Kayak kene ora apa. Sing tok senengi ngono, Mbak. Lah ra gatok, Mbak. Kowe jenenge mlendeske, Mbak, nek kaya ngono. Iya, sing kira-kira apa kayak kene ora apa dadi wurung. Kurang ajar, Mbak, Walyo. Kurang ajar, Mbak. Ayo kurang. Monggo. Iya. Tembang kangen wae ya. Oke. Eh? Tembang kangen. Wis mau. Oh, wis apa? Wis mau. Kurang ngrungokke mau. Astagfirullah. Kurang ajar kowe mau. Lali aku. Mau ini mikir apa kok dadi ana tembangan di rumah. Anu wae. Akeh. Weh, Caping Gunung iki julat-juli kudu metu. Ha kuwi modar ora. Ora. Wis diganti cocok rawo kok sik. Caping Gunung kaya. Lah iki sing klasik ya kudu tetep dilestareke. Wong awake dhewe iki cah yojo, wayange ya ngene iki. Nggih. Apa hubungane ra? Iya. Mbak. Yo. Caping Gunung engko di kei kendangan cara Gunung Kidulan. Iya. Ya. Ayo Mbak juga. Saben bengi nyawa bawa. Nyawa. Jenggleng ya Mas Walu ya. Eh, gede. Kona Mbok
sing beda karo ade-ade. Modarane kan rer. Mboten jenengan jumbul saka rodok dhuwur ngene iki ben ada sensasinya. Wis tahu. Sing urung tahu ngene iki malah. Arane yen mamajan. Tak gendang duit. Ayo. Among karo wis tau. Ah, konsepe piye iki mau? Mbah. Bintang tamune mbah. Jogete penak banget ya, Pak Le ya. Eh, malah kaya kelingan dek kowe senam ngene. Iku piye? Dek pitulasan kowe nganggo rok sepan. Senam ngene iki, kancane Dorono kok kowe nang tengah wae, kancane Dorono kok kowe nang tengah. Lah ada sesuatu. Pak Erok ki pedot dadi meng ngeperok. Kok dinek plotro. Ana rumah saku aku ngono kok nemu ngalem wah jan goyange bojoku beda ngono. Lah iki mergo kuwi. Tenane nggo Jae Erok. Kembang wae wetan guno sekatan mentok langsung ditutup mak krekep subscribe iya ayo pacita sarapi ya. Wis jenenge ya memperkenyek. Lagi kepenak-kepenake di. Ha ya diselingi mikir utangan apa-apa ngono. Men suwe kok. Iya. Panas. Udan. Panasutan putan panas aling-aling capek guna nah ini kudu metu jula-juli sedak-sedak apa? Tak sedak-sedak apa kok sadar orang sampean ini sedak-sedak pasar pitik isik cedak pasar sapi pasar sapi ngono aku malah doh sak galak-galak bojo sing dhisik terangane isik galak bojo sing keri ope tak kandake Mbok Sri lho mengko tak omong dhewe nandar turan karo sukun warga manten koyo meroko ya yo ya yo aturaken rawuh ing dalu menika wonten ngarsanipun sagung apa ra pamirsa monggo sareng dulu
dulur sami dadomo oke tak sami naringan kale sampe kono matur nuwun bapak ibu ingkang sampun rawuh monggo dalu-dalu sedaya tansah mesem kaliyan guyu emanah paring doa anglawan panges paring dongo pangestu ben saya himbu gone Pak Hartono sing lagi emu mungkin tancap pinaringan rejeki sing ampu wonten rawuhipun para tamu ingkang saksi lengkap pamimpin kala wau tak aturi paring dongo lan atau mantan kekali pinaringan ala arahayu garingane garingane garingan sing ora nganggo iringan ngapa to mbah 15 15 kok ming sak critan critane ngoyo padha nggih, mugi-mugi Pak Hartono nyuwun pamuntun nek mung parikan mawon nek sing becik ya dipethik nek sing ana sing kirana ngaten nggih mawon. Pokoke kaya nek jumatan kae, Mbah. Paling penak sing lagi ewuh. Ming cukup langku kaya padhe nunggu dawuh. Ora ngerti nek sing nguri padha kisruh. Tamune saya akeh kuwatir urung mateng lawuh. Pun ning nyuwun ngapunten. Wis tukang masak kono. Ampun. Heeh. Dulu nak. Pun mateng ta, Bu? Pun. Alhamdulillah. Paling abot ngono lak sing ragi rewang. Ana sing adang, ana sing godhog wedan. Lek nyambut gawe wiwit peteng nganti padhang, ora males kabeh padha tumandang. Oh, meneh sing sing anu apa? Joko uleh-uleh kuwi. Apa sing kok uleh-uleh sing tunggu tenggok. Nah. Sing sing anu we tunggu amplop wis. Anu, sik tukang nulis. Oh, tukang nggon kotak kae. Tukang gawe wedang. Ora tukang cukur sisan. Wong senengane kok njaluk kok dateng temong ayo repot sing anu. Lah ning kari njaluk we gampang kok, Mbah. Ayo kono. Iya nek sing ngewu. Sekecake lho Pak Wariso monggo nek tanduk nggih wonten. Jian rumah saku melado nyelake. Ora apa-apa kok. Iki wiyaga rak lan bijar. Iku ora semaput monggo kabeh sadar. Ora dibuntel wong wis kadung udar. Wiwit saiki nganti sesuk ngebyar. Niki wiyaga. Sing tunggu kotak lho, Mbak. Sing nampa sumbangan. Nah, sing tunggu kotak. Kadang ana ibu nek kesel diwakili bapak. Suguhane iki wonten ngen mesti pepak. Ngono ta. Sing rawuh mestine wis cemepak. Oleh bergari tanda tangan. Gari tanda tangan. Jare jenengan ki anu Mbak, dhisik ya nampa sumbangan. Terus? Lah jenane wah ta mbiyen? Tak sumbian yo tau nampa sumbangan. Nek kabeh entek tak nggo bayar utangan. Kene sumbangan iki dibalekke nek genti epuh ki. Yo aku ki yo balekke aku ditumbang 100 yo tak undhaki. Piro? Wong ewu tak umbahi 110.000. Eh aku tak takon, apa tahu sampean ki nganti jagong kok 100.000? 100 wong 5 lho, 5 omah. Penting-penting ketok. Yo, ayo arep ketoke jenenge uleme sing sampe ada teko sampean anak putu jak kabeh. Sing jenenge wong jenenge usaha iki ya ngono. Monggo nek ngake duduk anu Mas diidirke Mas dubengke Mas. Lah kok yo Mas ra yo ego dhewe to. Mbah, nun. Ora jane jenengan ki bar ewuh ki malah anu, malah bangkrut jare. Bangkrut opo? Lah piye? Ya tenan ding dik, nggih. Aku ewuh ki ming tanggo bisnis kok. Wah, ewuh kok bisnis iki piye to? Lah piye aku ming jumlang sirahku aku nama ning rumah sakit 5 dino wong tilik entuk 9 juta lho aku mana bayar 500.000 entuk 9 juta batine piro iki 8.5 aku bar loro iki malah gawe teras tak mangan ora mau meto nek anu nek oh dadine wonge mergo badi to heeh badine nek mune rumah sakit to gandeng yen ki mumet kowe badi aku tak operasi
aku operasi nang rumah sakit ki bayar 10 juta. Wah, iki mesti itu paling ora 150 juta. Wong niliki aku gletek semua ki ora nang wong ngak. Kek lho sing mengeng dong ngak iki kek lho. Ah, drama iki lho. Sing drama iki iki ketoke lemune pelite ora ilok karan. Tilik wong lara ki cethaku ki baru operasi nggawa jeruk seprapat kecuter ora ilok iki. Kancane do ngulungi niki 100 niki 200 niki 300 duit ora wis 800 to niki teko niki Pakde ngitung bajaran tak tiliki duitku kari 300 iki tilek iki malah ngruwek tilek kok ngruwek ora apa-apa guyu mbok ya nadyan madon sarata lanang minumane banyu corong gunung kidulan lah ya. Kono mesti tak go meneh. Ayo dadak dikumbah sik to. Piye piye mau? Piye mau? Piye mau? Kono wis nganggo. Oh, enggak mau. Nah, aku yo nganggo. Oh. Mosok wis dienggo kono tak nggo. Ayo dikumbah sik paling ora. Monggo. Sakarepisa
Matur nuwun. Ayo. Ana Bagong kok kaya ngene iki piye arep nyuarake coba. Ora usah suarake, Truk. Gedak kulina dunek-unek kaya Truk. Rupane kok kaya ora pangling. Ayo. Tak salin to. Sing jambon ndi? Eh, alhamdulillah, sowan meneh yo Kang Gareng. Heeh. Sowan ana ngersane punyane bapak.
air tanah terus. Ora krasa wis goro-goro. Lah mulo kuwi to. Kowe mau ora nganggo prolog to, Truk? Heeh. Ning engko yo bar-bar goro-goro, pokoke sanga tekan menyura tekan tancep kayon kuwi kudu nganggo galong. Nek ngono kudu nganggo pelayon ngayojan, Gong. Oh, harus, harus. Awak dhewe wong yojo. Yo kudu bangga karo iringan yojo. Lha awak dhewe iki mapan ambeng iki ditanggap ditimbali ning wilayah Jawi Tengah. Iya. Mula awak dhewe yo sak iso-iso ngenalke. Nek awake dhewe iki ndek pelayan sing jeneng pelayan sanga, pelayan menyura, pelayan galong ngono kuwi. Kaya Pak. Kok ndak dikomen? Ah dikomen nek apik ra apa-apa. Lha nek apik ra apa-apa, lha elek kok. Lelek karo apik iki mung kari panemumu mung kari atimu. Ayo. Matur nuwun iki ditimbali karo penyane Bapak Hartono. Ana ing adicara tasyakuran pernikahan. Duh, catetanku gawa waloyo kem. Ora ya gong balekke kok ya. Tasyakuran pernikahan menyanipun Mbak Mahardika Tiasari SPT. Ki putrine putra-putrine Pak Hartono karo Ibu Sri Mulyati. Dahup kalian Mas Suryono. Ya. Kudu Suryono bengkel nggon aku kan ana Suryono bengkel. Ngawur kowe iki ora. Dongane apa, Gong? Eh, dongane apa? Ayo kowe sik sing tuwa ndongake sik. Ya dongaku ki ya mung muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dikampangke nggone. Nambut silaning akrami lelumban katresnan mangun bali wis magung. Heeh, mergo wong rabi ki ora kena dianggap sepele, Truk. Wong rabi ki ora ming kanggone wong rabi ki kanggone ora ming sedina rong dina ning kanggo selawase urip. Iya. Mula kudu dipilih tenan, kudu di ngati-ati tenan. Iya. Lah iya. Nek padu utawa nek masalah apa-apa sing wedok utawa sing lanang ora sah gawe story. Kok ndak wong-wong sing ora ngerti ki dadi ngerti. Iya. Terus golek-golek informasi keringkiane keluargane dekne iki apa. Wah, wong sing ora seneng ngono kuwi gampang banget ora mbledos kowe. Iya. Ya luwe-luwe jaman saiki iki jaman kemajuan. Heeh. Jaman teknologi. Heeh. Jejak kaki seribu. Kok jejak kaki seribu? HP iki lho, Truk. Jejak digital. Nah, kuwi. Kuwi saiki bahaya tenan. Kowe ngerti ra? Apa? Ayo, ayo ganyang fufu wawa. Aku malah gowo-gowo kuwi. Lho kuwi jejak digital kuwi, Truk. Kuwi contone kuwi. Iya. Mula ngati-ati nek bersosial media. Ini ya wis bejo-bejane wong, Truk. Ngapa? Aku mesti wayang wis sing komen lho. Ayo terima-terimano karang yo. Salah kok kowe ya wayang solo. Karang wong kuwi senengan kok. Tur ngene nek ana sing fan kirae fanatik ngono kuwi aku mung lemangsulan mung ngene. Aku ki tresno karo kasanah Mataram. Nah, kasanah Mataram kuwi dadi siji. Ya Solo, ya Yogyakarta, ya Cirebon, ya Sunda, ya Kedul, Kedung. Banyumas kali Geseng kuwi dadi siji. Kuwi Mataram, Reng. Oh, ngono. Iya, iya, iya. Nek bener aku jan ngrumangsane aku ki lairan Yoja. Ning aku gedhe ki nang Klaten. Lho. Wademen, aku kok kecilik nang Klaten. Oh, Saiki nang Gunung Kidul. Ya alhamdulillah. Iya. Wis ora apa-apa sing ngono-ngono kuwi iki dienggo pembelajaran. Nggo pembelajaran. Iya. Nek kirae kowe ora butuh, liyane sing butuh. Aja terus kowe ngrekong-ngrekong, aja terus kowe ngrusuhi sing do tenanan-tenanan kuwi. Iya. Terus klebu wiyaga ki wis lah sing tak nggo sasaran wiyaga wae lah. Kene ana salah siji sing ora sportif, ah mesake liyane sing sportif. Sing ora sportif ganti. Wow, ya. Kejem ya, Bang. Kejem. Mula Kang Soko kuwi jangan lupa subscribe. Iya. Nah, lonceng sakti. Ya, tetembangan, Gong. Heeh.
Ngarep nembang apa? Hah? Ngarep nembang apa? Hah, sing gampang-gampang wae lah. Iki ana Mbak Galuh. Hmm. Mbak Yayi Galuh. Heeh. Hmm. Tunggale mbuh mbledhos ndase paling. Kowe iki ora kena ngono ora mbuh aku gumun karo kakangku ganti warna. Bulan. Lah kok bulan? Ganti warna. Hmm. Ya. Nyebun tembange Mbak Yayi Galuh. Iya. Jeneng komplit iki sapa kowe? Aku gak ero aku. Nggih, kula Yayi Galuh Retnowati. Oh, Mbak Yayi Galuh Retnowati. Heeh, tak kira Yayi Galuh Setiati. Aja ndak kesenengan bocahe. Heeh. Sapa-sapa karep diterak. Mbok yo ngelingi. Heeh. Iya. Nembang Mbak Yayi Galuh. Nggih. Non? Napa niki? Non? Anu nembang. Langgih. Langgih. Langgih nembang, masuk ngliwet. Ngliwet ke jenengan? Aja ngono to. Siapa kowe nggih? Kurang ajar kowe nggih. Akil balik, akil balik. Ngendi omahe kae? Sherlock tak parani. Sapa? Mas Hartmanto kae daleme ngendi kok aku angkung kok arep mampir kok terus. Oh iya. Tenan, heeh. Oh. Mas Sulis tak jake. Ya. Eh, ra sida poin, Gong. Aman. Awong pengin mampir ning gone Pakde Gareng Tralala kae wis. Aku wis ngejak subscribe, wis ngejak masoki. Heeh. Aku genti arep ngejak Mas Sulis, ngono lho. Iya, mampir nggone Mas Mas Hat Solo kuwi. Mm-hmm. Kok Hat Solo? Channel YouTube Mas Hartmanto kuwi jenenge Hat Solo. Mm-hmm. Ya. Kebenet. Dolar kuning kabeh. Mm-hmm. Mergo lah kok iso kebenet kok? Lah konten iki miso-miso kabeh. Konten iki sing sam ngono kae. Ya, nembang Mbak Yayi Galuh. Nggih. Anu sing kok kepenak mawon. Ya jane kepenak kabeh. Iya. Napa? Ajeng nembang napa? Merdika kok niki merdika. Nggih, pelok nem mawon. Pelok nem? Nggih. Wah, lah kok senengane sing pelok-pelok. Anu pelok-pelok. Heeh. Wong kuwi senengane dhewe-dhewe kok ngrusuhi ora. Ah, ya aku ya ngomong. Kelebu aku ndek wayang Solo kuwi ya senengane dhewe-dhewe. Dadi kuwi. Iya. Ngapunten nggih niki. Mbah mboten sehat. Sinten sing mboten sehat sinten? Kula. Oh, anggen mboten takok kula nggih. Atos kowe kok. Niki pernyataan kok. Wah, pernyataan. Tegese iki Mbak Yayi Galuh iki meneh pernyataan kowe. Ngono. Heeh. Soale wawasanmu iki sempit. Ngono lho. Nggih, mugi-mugi engkang sehat Mbak Yayi Galuh. Niku lho, mak jenengan niku mang kulino anu ngunjuk napa? Biomoringa, heeh. Pinggane sapa? Kuwi ben pipise lancar ngunjuk biomoringa. Iya. Tanggaku lho iki. Lah nggih. Terus ben ben suarane iso apik iki jenengan mang damel tongseng codot kembang niku. Jenengan nggih pernah te? Kula. Nggih. Kula liyane sing kula tongseng. Sari rapet bener. Kang Rani mendem kleru kiranti. Siapa kowe nggih? Kurang ajar kowe nggih. Njaluk dilacak kowe nggih. Wei, dai. Mangga, Mbak. Ga. Non. Lah langsung napa mboten niku terserah panjenengan. Mbok menawi ingkang nggih, Rong. Terserah. Bawa riyen. Terserah, udah terserah. Iya. Mm. Pripun Mas Hartmanto pengen bawa? Mm. Aku delok apa pas Mas Hartmanto iki ngasto awan-awan iki lho, Tru. Iya. Nang Semarang. Wah. Kene iki taun wingi nanggap aku. Iya. Nah, monggo, Mbak. Langsung napa mbetene menika gumantung panjenengan. Heeh.
Wong wedok iki kulino muni terserah. Saiki pembalasan. Iya. Enggak semuanya ya. Hah? Enggak semuanya. Iya, tapi sing ngono kuwi rak mesti wong wedok to. Ya enggak. Jangan disamaratakan. Cowok juga ada. Non. Lagi mau? Siapa? Aku toh. Sampean? Aku toh. Nggih. Eh ya wis penting urip. Penting dedet. Neng dedet. Enggak, Mbak. Langsung nggih. Nggih langsung. Ya dibuka sik toh. Asmara. Non? Nyidra Asmara. Oh, tembange. Nggih, ulo tampar. Nggih. Oh, nggih. Mbok, tinggi wae aku rada kok yen, Pak. Niki penake napa bawa dibawani riyen. Penake mlumah, Mbak. Anu monggo dibawani mboten napa. Mas, niki lho, monggo, Mas. Pangkur. Ayo Mas Adi. Mingkar mingkoreng ana kae lho mangkal. Tiga ekwe di suwek ke luang. Wah. Ampun mendek mendek mbak, mungkin tak anu napa geblak mungkin. Iya. Buat nenten dagadu. Subscribe. Ya, enggak mas. Kayak apa bawane? Ki kakangku Wukir Sari Bantul. Gun sentra wayang, mulai rupanya kok kaya begawan Bisma. Iya. Kita ambil ambil dulu kan. Aja. Enggak. Iya mas. Mete Sari. Apa? Apa mau? Siapa kau ingat? Metik. Metik. Iya. Kang Adi bawa metik kleru mangga. Kleru sahur. Yo. Metik sari angling darmo ana cripta tingkahe ulo kali sapa kuwi nggih sapa kuwi nggih aku kurang ajar kowe Kang dodone Mbak Via ditato sugeng midhangetaken kowe ora ditato Marsal kok speaker aktif ingkang samyo cumburayu sinupe utukang jenenge kula kula tampar yen akhire ora ngawur geng wani gonjak garawani sang moho wiku kang tumrap anangge sang nagaraja sesilih nyinaga ki
monggo Mbak Yayi, Yayi Prabu Kresna, monggo. Jenenge naga kini sapa kae sing munek ngunek kae? Mbok kae. Oh sing demeng. Heeh. Nganggo rabio apa? Biola. Enggak, Toyota Alphansa. Subscribe. Matur nuwun. Heeh, iki wis lembang Mbak Yayi Galuh. Heeh, ki aku tak pengen anu ki. Ngapa? Mbak ini kan supayane kon ngadeg. Oh iya. Disepati apa, Gong? Hah? Disepati apa? Mataraman dong. Kita kan cahya aja. Oh iya. Pokoknya sesuk tanggal 22 aku arep dek dek kling dek dek kling gak terus janturane ong ing ding ding tak kedengen nang ing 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 tak peteng pokoknya ben semeng ini kaya setahun lho terus. Oh iya. Ya limanggungan, limanggungan wis. Harus. Kuwi yoga iki wis ana sing kemulan mori wis ana. Wis ana sing ngerek dadung, wis ana sing adus bensin wis. Ora bayaran rapopo ah. Heeh. Mbangane semengi kaya setahun. Iya.
Ora kok motivasimu ngono kuwi apa? Hah? Motivasimu ngono kuwi apa? Anu, aku ki cahya jareng. Bangga dengan ngayo jane. Iya. Pokoke sing kae sing pokoke sing sok kerep dienggo kae sesuk wis ora dienggo neh. Apa? Sing klonteng klontong klontong. Kae ora dienggo neh sesuk. Oh, lah kae apa jenenge? Mbok apa kae? Magas apa-apa kae? Mahas kok magas sing. Yo, mbak ning kan diatur jumeneng truk. Ya. Sepate Mataraman. Kagol. Nek cara aku kuwi ora sah dirampungke. Nek aku ora. Sugeng Enjang, Mbak Niken. Sugeng Enjang. Pripun Dek Pandu sehat? Sehat, alhamdulillah. Pun garing to, Punan? Nah? Pun garing to nika? Pun dadi. Oh, nggih. Ah, mboten anu to, Mbak? Mboten ngelangkahi telek sak kandang to, Mbak? Mboten duwe telek. Nggih. Dadi gak nyari. Sapa kowe nggih? Kurang ajar kowe nggih. Njaluk dilacak kowe nggih. Ayo Mbak, nembang Mbak. Nggih. Napa lagune? Merdika mawon, sing dangdut-dangdut mawon. Heeh, wong mau Mbak. Yayi Prabu Galuh Retnowati wau pun nembang sing alus. Nah, sak menika Mbak. Niken Suprihatin supados. Nembang ingkang gumyak-gumyak mriku napa kanjenge? Kepenak dijogeti. Heeh. Pak Hartono Mbak Unawi ngersake lelagon malih, Pak. Oh nek Pak Hartono mboten ngersake lelagon ngersake panjenengan. Supados nembang. Oh nggih. Napa nembang, Pak? Monggo, Pak. Oh ngaten, nggih. Monggo Pak ngaten. Sinten. Oh, nggih. Wah. Pak Tentara. Iya. Aduh, wedi aku. Ngasto bedil mboten iki. Bedile digembol. Nggih. Heeh. Monggo, Pak. Diplinter riyen, Pak. Pun kula plinter. Kajengengan medal suarane. Oh, ngantri. Oh, Pak Mantri, nggih. Pak Mantri. Niki nggih ngasto jarum, Pak. Nggih. Ngasto terus. Ji. Pak Ajak Mantri, iya. Kula mboten pati sehat lho, Pak. Mang suntik. Lekas, lekas. Astagfirullah, sapa kowe nggih? Mburi kowe nggih sapa kowe nggih? Kurang ajar kowe nggih. Nggih, nembang. Monggo, Bapak. Nggih. Nggih. Bowo napa? Pepeling, Ji. Oh, pepeling. Seneng-seneng ning eling garing sing. Nah. Dandang gula Semarang. Oh iya. Tadi tengah mriki Pak nggih. Tengah rodok jero nggih Pak antos atos. Nggih. Ngantos atos. Nah. Arukon wis mangga. Urip pisan. Ngasta cakepan piyambak. Ing donya tan lami. Pak Mantri suwantene elok. Yen sewa asmanipun Pak sinten? Nderek Tepang. Dedi, bapake gedet, pedet gedi. Oh. Pak Dedi, bapake pedet gedi, sapi Pak. Sapi. Oh, Mantri suntik sapi. Aduh, tiwas aku mau njaluk disuntik. Biasanya nek nyuntik sapi iki diroboh sik. Gelem opo piye? Sito Pak, lha to Pak. Diroboh sik lho. Ing mangkone bakal tinimbalan.
suwan marang pangeran de. Artolan bandani pun tetan bakal kinowo mati. Kajawi amung amal sarto iman nipun. Hai pati tatan pilih jalmo lanang wadon nom tuo bakal ngelakoni wangsul jaman klah gengan. Cakepanipun maknanipun mereka jeru sangat Pak Dedi luar biasa. Maka pepeling cak sarang-sarang ya Pak. Yeah.
Di luar biasa. Wah, Pak Mantri suntik. Iya. Mboten kandhang nggih. Dalem pangapunten. Wah, mboten wonten. Mboten wonten kirange, cakepane jan resep teng ati, Pak. Iya. Sampun, Pak. Nggih. Matur nuwun. Pak Mantri suntik sapi. Ning ora nyuntik Mbak Yu to? Ora. Kerak sing kono. Kowe iki anggepe ora. Eh matur nuwun ya. Ya alon-alon kok geng nyambut gawe iki kudu kelakon. Alon-alon. Sak penake wong nyambut gawe iku rasa grusah-grusuh, rasa kesusu. Iya. Merga awake dhewe wong yojo. Iya. Ki kok blas ora nganggo solo-solonan ku. Ora. Lah ngopo? Ya kuwi mau lho. Apa itu wong yojo kudu ngetokke ciri khas yojane karena kita bangga dengan Jogja terus. Oh. Wong yojo ki dalang yojo ki rono-rono mesti nggo dolop. Iya. Tenan kuwi. Kuwi fungsine nggo mancing guyune penonton. Heeh. Pokoke angger wis mbilunge kuwi didangun. Mbilung. Kula bos, ngono kae wis sing Jaipong wis lekas wit dian. Iya. Ah nek wis dipancing ngono kuwi kirane urung ana sing guyu kuwi terus sing seru ngono kuwi. Heeh. Aku sing ha. Ayah nek kalau mangsane enek dolok sing ngentahi pituture dalang kok terus. Dalang ya agi wejangan, lakone dewa ruci ngono kae. Bratasena ya werku dulu. Ingkang kita sawang mawa cahya warna abang kuwi arane kiki-kiki. Kok sing mburi kok ayo. Wi ngentahi. Iya. Ya. Heeh, Mbak Yumu sing rada kentir ke kon ngadeg. Oh iya. Ke ora ming rodok kok, Gong. Hah? Ora ming rodok. Kentir banget. Heeh. Mbak Via. Oh iya. Bata rupa budaling wadya gumuruh. Tumandang. Ya. Monggo Mbak Via katuran jumeneng. Supaya niki kuwi soto tembangan. Heeh, ayo Mbak Via. Sepot apa, Reng? Hah? Sepot apa? Sampak songo ngayujan. Oh iya. Yo. Hop. Nah. Kengenjang Mbak Yu. Yes, kengenjang. Hah? Kengenjang. Suaramu ki suara lanang ora usah diimut-imutke. Ngilane lah. Yes, kengenjang. Nah, ngono kuwi malah gagah jelita. Iya, ora ngono. Asline wedok kok. Nun. Asline wedok kok. Tenane, engko gek ganda. Hah? Engko gek ganda. Ganda apane? Oh, padake.
apa gandang? Yo gelut yo. Hah? Yo gelut yo. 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 Nembang. Harus ngendi? Nembang. Yo. Nih, kan sing anu nyuwun goyang Semarang ae. Goyang yeah. Semarang. Nek kuwi kor apike, Mbak? Lah nggih, niku kor e. Iki sing Solo-Solo sikek, Solo kuwi tegese dhewe iki nembang apa sik ngono. Oh, nggih. Yeah. Heeh. Napa? Lah sakarepmu ditakon gone takon. Napa, Pak? Selendang kuning. Podang kuning. Oh, podang kuning. Walah. Iya, podang kuning nggih mboten napa-napa. Podang kuning karo gelang kalung kowe dadekke siji wae. Didadekke siji. Heeh. Oh, nggih. Kanjenge pepak. Heeh. Aja dadekke siji truk. Lah ngopo? Lah kepiye? Ndak meteng kok. Lagu kok. Ayo. Yo. Yo, monggo Mas, Mas, Mas Wedian, monggo Mas. Kok iso? Balas.
Nuwun Pak. Kepenak Pak. Alhamdulillah. Remen iki aduh matur sembah nuwun Pak. Mugi-mugi rezekinipun lancar sekedap dereng. Bakal Bapak sinten iki? Ora sate kok jenenge. Mboten sah. Ulah, lah pripun? Mboten dibansai ta riyen? Wah, mboten gada beras. Dereng-dereng mangke riyen. Dereng telas niki, dereng telas sak niki, Pak. Niki telas riyen nggih, Pak nggih. Nggih. Dereng metu. Dirangkul, dirangkul. Dirangkul, dirangkul. Piye? Lah kenging napa to? Lah nggih mboten napa-napa to? Wah. Matur nuwun nggih. Nggih, wah jan Pak. Sampun niki. Heeh, Pake mboten betah suwe-suwe. Kula jane tesih karep lho Pak niki mau. Wah, sapa kuwi nggih? Heeh. Ya, urute bareng kuwi Mbak Yoga karo Mbak Yanti. Ya. Dinai loro sisan ya, Tru. Heeh. Ayo dikasih satu persatu. Ya. Ana Mbak Yoga karo Mbak Yanti. Ya. Iki ben nembang rada akeh ra apa-apa. Oh, ya. Wong mau sore Mbak Yanti ya ming turu wae kok. Ya, disepati apa, Reng? Eh? Disepati apa? Klinang klintang numpak andong ngebel klingklang. Gaya-gayaan sahirta sangkatan pangan. Hati-hati adiknya yang semangat. Ini kane punang kendang rotak gambar. Bila sabar hatiku orang sabar. Yo, satu kali lagi. Nembang, Mbak. Nggih, kok sampun dereng urung. Lha kok matur nuwun. Lha matur nuwun ki mergo wis disepati no lho panjenengan. Kekalih menika jumeneng. Kuwi gak sing siji gak omong kowe. Omong napa? Nun? Napa? Omong napa-napa monggo. Penting aja omong saru lho ning kene. Mboten kula ora iso saru. Walah. Iya. Nembang niki mau kae sing anu kae sesideman urung diaturke. Iya. Iki sesideman versi Pak Sri Eko Widodo. Heeh. Sing ngendang wis apal sekarane. Oh iya. Ya, ya, sesi deman. Iki karyane apa? Apa Haji Syukran Suwanda, Tru? Oh iya, diaturke. Heeh. Di wah jan iso nguripi wong pirang-pirang. Heeh. Nek cara ngene dhewe ya penjane Pak Wasiran kae. Ya, sak klambi lurik iso nguripi wong pirang-pirang. Iya. Ya Kang. Heeh. Mergo ndek karya, iya. Ndek karya, iya. Sing ora ndek karya kuwi sing malah biasane sok cowa-cowa. Iya. Ya wis ora usah digagas ngono kuwi. Heeh. Heeh, ya. Sesideman, ya. Monggo, Mbak. Luwe. Monggo. Luwe becek.
pokoknya Mas Ulis itu takjak mampir neng gede Mas Atmanto. Oh ya, iya mumpung neng Wonogiri kok no. Iya, iya. Siapa sih ngerasa lo? Eh? Kok kegiatan ini ngopo? Ngapel ngomah nganti kaya ngomah kira nawang. Jadwal. Iya. Ala bar anu to, Gong. Apa? Bar ngeramik teras. Oke maro tuane. Oh. Tak kira. Ming tak kon ngrampungke wayangku, ming jane ming kari kurang merada. Hmm. Li alasan ki ruang kerjaku ki kebak pinjal, wes. Iya, enggak, Pak. Dilajengaken. Ya, apa? Lajengaken. Ya. Urip ana kutha gedhe nganggo mandek. Iya. Jan. Mas Atmanto iki sing jan isih rasa ya, Truk. Lah iya to. Pengendang idola sih. Heeh, weh. Idolane Mas Roni. Iya. Pokoke kowe sangger sekarane ndelok dadung tumplak. Nah, ngono kae wis. Cetha iki. Mas Atmanto. Iya. Engga, Mbak. Dientekne, Mbak. Urip ana kutha gedhe kowe tak tunggake apa saiki kowe apa
Gong. Saiki adzan subuh ki jam 4. Pas. Heeh. Mula awake dhewe ki bubar gelem ora gelem aja ngasih nerak adzan subuh, Gong. Oh, ngono. Ya. Mula ayo dicupet semene sik lek ujekan. Heeh. Kae Ndoro Janaka kaya wis rawuh ning kene, Gong. Heeh, ya. Sorating pandam sumula. Madangi jroning pasarean nani wadana remo-remo kalingan ngrangan sang dyah manah hengkung sumungkem guling sang kakung rara po alon wowo sira baboyayi maneman maneman man piraten te pranta yayi ulun tadah orun te ulun tadah.